Udah kene ta, Pak? Iya, Le. Nggone kan terbuka tur luwih hidup. Piye, masuk ora? Biasa. Bocah ora tau nglegani wong tuwa blas. Terus aku kudu piye, Pak? Sempuk. Cuci kendaraan cabang usaha JPP. Artinya JPP apa, Pak? Jasa pelayanan publik. Ye, masuk toh. Menurutmu apa? Jasa pengumbahan PIT. Wah, yen ngono ya ora masuk, Nojo. Lah menurut Bapak, cabang usahamu iki masuk akal, Pak? Wah, bisik. Wah, Lek, Apa? ini kaos kaki modelannya, Bro. Kaos kaki untukmu. Kaos kaki. Konsepnya apa kulit? Iki reget ya, Dot. Reget. Lah ngopo kok reget? Kenocet, Dot. Iki lho. Walah, kenapa tok sampai kaya ngono ya? Ngece. Kowe ngece. Kowe ngece. Wah, reget. Wih, sisaning tangan wae oleh. Jadi kaya nganggo kaos tangan barang. Mbuh, Dot. Dadine kaos tangan, kalau kaos kaki, kopel. Kowe kudune ngewangi mromosake iki kok, Le. Promosi apa? Promosi cabang usahane Bapak iki lho. Mbok woro-woro gon media sosial, Pak. Wah, iya ya, Le. Karo nek enek usaha anyar ngene iki biasane enek promone, Pak. Lah piye promone apa, Le? Anu wae, Pak. Cuci motor antar jemput. Masuk bila terus piye engko? Ku anak sing nyucike, ku motor mbok jupuk, Pak. Terus bar rampung dicuci, mbok terkene. Wah, iya. Lah engko nek delalah sing nyuci wong Wonogiri terus piye? Ya motor dijupuk, rampung dicuci ya diterkene. Wah, lho ya ora iso. Bapak ya malah tombok ngawur e. Bapak sing lucu kok. Lucu piye to? Kurang gawean men wong Wonogiri kok cucine tekan Solo. Pokoknya ora enek cuci motor. Oh iya ya. Wah, yang ngrasiki nang ngendi. Nek arep ngece iki ora usah dadang nganggo ancang-ancang, Ndra. Guyumu sengit dah aku tenan. Ki guyu meneh. Sing tuku ngendi, Lek? Apane? Kaos kaki ngedop. Neng Zimbabwe. Wah, warga Zimbabwe ta ki? Bodra, Ndra. Hahaha. Ki guyu meneh. Oh. Suka. Lek, Apa? jane ngene iki sak awak, Lek. Terus dibentuk kelambi. Kan jarang to kelambi warna ireng ngedop. Kan bos. Selfie sik, Le. Ngopo, Pak? Loh, ya dinggo promosi ning nggon media sosial to. Kok sing difoto malah awake dhewe? Lah terus arep sapa? Tulisane no. Tulisane ya ora menarik no, Le. Engko nek sing diupload fotone awake dhewe padha ngerti sampean duwe usaha cuci motor. Lah kan dari kata-katane to, Jo. Iki apike kata-katane apa, Jo? Wong lanang kuwi tulang punggung, ora malah tulang tulung. Lah, kuwi rak kata-kata hari ini. Kuwi nek nggo promosi menarik lho, Pak. Iya, Ja. Oh, ngene wae, Pak. Bukaan pertama.
kuwi digratiske. Wah, kowe iki lho. Ya bapak dadi rugi. Rugi pertama ra apa-apa, Pak. Ngono kuwi langgane mesti akeh. Lah kowe yen do jagake. Diomongi no, kuwi promosi berlaku hanya hari ini. Masuk. Iya. Jo, kowe jane ya wara-wara ning kampung kok, Le. Woro-worone nggo apa, Pak? Ya bengok-bengok kaya nek gugah sahur ngono kae lho. Nah, nek ngono kae nek modale no, Pak. Alah. Aku modale sing penting lambe karo bengok banter wis iso lho. Ora banter mangsane nggo ngelak lho, Pak. Ngomong wae njaluk opah. Nah, Wah, nek ngene iki mung sak bengokan tok no. ya ilah bocah iki. Nah, kono ndang mangkat. Nah, ngene kan nah cucuk, bengoke genah jos. Kowe cucuk, aku sing kecucuk. Kita gitu. Grusa grusu. Trik Kang Fitri. Lagi sedino kok skonslet lho. Sampean capek? Nggih. Bukan malah turu sakon-kon. Amin sewu le bukan. Goreng. Ngopo to, Lek? Ngopo-ngopo? Kowe iki arep ngopo? Iki lho ngumbah sendal karo sikil iki lho. Tak kubahi rek. Iki ngopo to? Tak kubahi dhewe lho kok ya. Kene tak kubahi kene. Wis tau kowe iki meneng ngopo to kene. Kowe iki ngopo to, Lek? Alah wis to ora usah cerewet manut aku, resik-resik. Wis to. Terus kowe iki penting ngerteni resik beres. Yo, kowe iki piye to, Lek? Piye apa lho? Iki lho, kene iki nggon tempat cuci kendaraan. Lah kowe iki malah mbah sendal to, Lek. To ora usah cerewet meneng iki nggo ngawali. Pokoke mumpung lagi promo yo apa wae tak kumbah. Wah, aku yo ora penak no, Lek. Iki mumpung lagi promo. Wah, wis iki sisanya. PP kene sik. Karo ngenteni serandalmu gen garing. Tengok-tengok ning kono sik gitu. Oke, karo jagongan. Iki genti tak posoke genti gitu. Sikilmu tak kumbahi sisan. Ora usah lho, Lek. Ora usah piye to iki mumpung promo. JPP kuwi slogane anti melihat noda, ngerti apa ora? Iki ngopo iki? Sikil ngene iki ora usah dikumbahke to, Lek. To motor resik. Jane iki cucian motor, apa salon kecantikan to, Lek? Lah, sing iki sing ana. Lah, yuk ngene ya. Lah Gusti Allah. Terus nek ngene iki aku kudu ngopahi piro, Lek? Alah, mbok sing tenang to, So. Khusus hari ini JPP kuwi isih promo, dadine free. Wah. Ya wis, Lek. Anu, matur thank you ya, Lek. Oke, ning yo kuwi so yen misale kowe arep ngumbahke Honda, ning nggonku kene wae. Oh, yo jelas tak ngumbahke nang kene no, Lek. Genah kuwi. Jas. Yo, Lek. Aku tak boleh sih. Lek.
Ah. Wis ya. Saya ora duwe Honda tak kon ngubahke rene to. Pak, Bugeng. Apa le? Nyuwun tulung, Pak. Tulung apa? Menake bonekaku. Lah bonekamu ngapa to? Meneng tok tak gelem bunyi. Ya dicasik kono to. Tas neng ndi, Pak? Ning irungmu. Ya apa aku manusia listrik, Pak? Iki ya aneh kok. Ya dicas ning nggon cup-cupan ngomah kae lho. Lah ngecase nganggo apa, Pak? Manci. Mancimu enek listrik itu, Pak. Aduh. Maksude dicas nganggo kabel case boneka kuwi lho, Le. Dicopke ning omah kono. Lah, Hop, ora sabut teruske omonge. Marai salah paham kok. paham. Wah, sip. Sapsip. Superhero ini bakal urip meneh ki, Pak. Superhero apa? Lah Iron Man kan superhero tuh, Pak. Ya wis ngerti. Aku pengen nganggo kostum superhero, Pak. Lah ben ngopo to, Le? Ben gokil lho. Bayang superhero enek tenang. Wah, mesti jos. Ning superhero ki apa ya iso ngubah motor, Le? Yo iso lho. Superhero nek umbah motor. Mesti jos banget, Pak. Cet. Iya. JPP beraksi. Sing wis mlasan